Padha pacaparis padha sungkem mangawi ana prataran agama kok baceta diwa
Saiki genten sindene kudu seneng-seneng. Mas, iki pamundutan penggemar setia iki, Mas. Wah, sajake kok akeh tenan sampeyan. Yo, Mbak, penggemar setia. Permintaane nek 20 lagu. Wah, los. Iki penggemar setia. Penggemar setia pokoknya. Ya kudune dipinakani. Tiap Nandro Dewi main mesti enak. Oh, kudune dipinakani, Mbak. Wah, luar biasa. Sawerane double ke, Mas. Hah? Kudu karepe ati sengaja mungkir janji kudu hasun karepi kang riko loro ati iku merko wong tuwe kabeh yo sing restui isun tapi sewu alasan apa masih kosong-kosong jadi alam wah tenang aja Tanda joget bareng sengaja berjanji Tuhan karepi negeri kongomati umur kue kabeh yo sing restui isun ambiriko orek jati siji loro panjae yo wis isun lakoni tapi sewu alasan tetep jadi alasan mboten ning paran Aja nangis to, Blek. Yo
Wah, aku seneng sing babakan ngene iki lho, Dik. Waduh tenan. Wujute gedhe, gegirisi. Ora ana maneh, gableh. Piantune nalika ngarep sing wujudake buta ning dinane iki ya katon manise. Wah, dan percaya. Ora ana tunggale lho, Mbak Win. Ya tenan kaya manise jane. Saploke putus cinta. Tambah manis mosakan Mas. Saploke putus cinta saiki beda. Oh iya Jerene aku ora rabi-rabi nyapo. Dibagikan bagi orang yang membutuhkan, Dek. Nah, iki lho bola. Salah. Walau terus awak ora golek-golek. Rumah sang gadang ya wis karo Chandra. Karo Chandra. Pakai Chandra kalau ya. Ya kuwi kudu lah. Wayu aku. Os. Perang tanjing kula delane iki padha karo Nyu Candra Dewi. Nyu Candra Dewi Setia Dharma. Perang tanding aja nganti kalah. Wah, sapa? Kaplek kurang ajar. Ait. Galo ya galo. Nek ora kaya ngono ya lah. Kurang ajar. Romomu iki ya manut ae lho Mas aku. Bah, dibacai gablek. Gablek cepet lek. Gablek cepet. Ora kondang yen to alap-alape Candra Dewi. Gablek ora cepet busana. Ora cepet rabi. Media. Tunggal guru ora oleh gagu. Tunggal murid ayo padha tandang gawe sarine sae no. Oh ya iki lho. Gablek tenan iki. Iya. Gedene samono jaga. Wah. Alah, wah iki apa? Wah, Irun, ayo Run, coba maju tamu Run. Wah, edan tenang. Wah, gulu nek gablek. Ya. Alah ngentek nih, arek ngentek nih. Gablek antarane Wahyu ora ana sakuku ireng gablek. Apa meneh Kiron? Jajal kowe rong ro ya. Coba Kiron nek ketone ajian sing luwih dhuwur meneh Wahyu rene apa bare. Maju. Coba yuk maju sampean yuk. Karo ketene zaman. Oh iki zaman. Wes. Wah. Yuk, awakmu kok ora cepet dhewe klambimu. Ait. Perawani. Loh, sokel kok ora gede cepet klambine lah kan penak men. Godi.
Treyo bobote sekitar kurang 2 kilo. Arek-arek jan gumun aku. Sekintal kurang 2 kilo. Beda awakmu tok yu. Ketoke gedhe nek bobote mek 45 iki. Jan. Ganteng-ganteng burung bojo yo ane. Bos. Blah, maju. Kowe mujrene ngentekne Kiron. Ngentekne Wahyu. Saiki damen oblong sing arep jajal. Ayo, yo. Kaya ngopo kowe? Wah, sekti tenan kowe. Donga tenan ta kowe? Ora. Ayo awas. Wow, patutan 1000. Wah. Oh, gedeng iki. Ngono jarene mau engkres ora apa-apa menyek. Menyek Kiron karo Wahyu. Diantem damane dilepak. Coba adek. Pikira. Para Wahyu, jajal. Pikir yuk. Os. Nah, yuk ngono. Wow. Jajal. Gulu. Ngapa? Ora. Tapi golongane songkel iki tenan. Karo wong-wong iki kalah, soalnya ora tau masuk angin iki. Bendino kerokan iki. Tenan, bendino kerokan. Halah. Wah, saiki antarane Daman karo Kiron. Coba tamano, awas. Wow. Cocok. Ya Allah. Wah. Edan. Siji. Wis mari. Saiki siji musuh siji metute gentenan. Sopo kowe musuhmu sapa yo? Musuhmu sapa? Karo. Awas, maju. Ayo. Oke. Berbahaya karena dari para postur tubuh yang sangat besar. Untuk para penonton mohon maaf agak mundur karena takutnya nanti ketiban meja. Nah, untuk para penonton agak mundur ketimpa meja. Nah, cocok. Dibantu. Golongannya personilnya Sondro Dewi mau dibantu. Kewil maju wil. Ngewangi kan meja wil maju. Wah. Iki lek mewong papat meletik lho itu lah. Mas Ade. Bukan Mas. Gede mangsa. Rame Sondro Dewi kok.
hati-hati man. Oh, banyak bro, mejane kono minyak bang. Banyak bro, mejane kono minyak, bang. Bos. Romo kawujudane gablek wis mlebu kelawan dedemit kang gedhe. Bagambo, Romo kuwi kayak ono minyak, Bang. Mejane, Bang. Kayak ono minyak, Bang. Awas, Bang. Maju, Bang. Maju, Bang. Awas. Maju, Bang. Saya ono minyak, Bang. Saya ono minyak, Bang. Mejane saya ono minyak. Angga kini sing ati-ati wujude kirun ora ngerteni laine lawan kesandunge mula mentare kadya candra dewcong yoi wah, ide siji wah. Hei, ojo mati luput, hei, damai, hei, wah, yo, lah, maroke, lo, minggir, toh, awas, oh, damai, oh. Romo kuwi nyuwun pitulung kelawan dupa ing dina mati Bapak. Aja nganti kesandunge Bintara Mas. Man, gawe-gawe Mas Heru, Man. Wow, maju Man. Loh. Nah, kalau. Maju Heru, maju. Loh.
terbangun gue. Wow. Pak De, ojo nganti lena lho Pak De yo. Iki songkel iki moro-moro melayu tenan lho. Siap siaga sing penting. Ison wis suwe demenong riko. Bapak Nuri tuan rumah wah, kerot tuan rumah waduh, awas Ron. Aku babakannya gusur-gusur seneng nih. Tumpul ajurun.